Bapak Ibu sekalian, sasampunipun panitia, Amir akan lelakon dangdut bersama artis-artis sekar budaya. Mbak Ira adalah Mbak Elsa. Sampeyan kawancinipun campur sari dipun wiwiti. Pramila kita sedaya kanca pramugari ngaturakan sugeng dalu sugeng rawuh sugeng pepanggihan wonten gelaripun tapi campur sari sekar budaya. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Salimun pribadi koordinator Cak Yono gamelan adalah Ibu Puji Waranggono Mijil saking Ndau Kabupaten Malang. Oke, mbot galan siang kalau ngatus dalem menika makaryo sareng-sareng kalian elektronik profesional Giant Audio Sound System Mijil saking Kitong Gresik Jawa Timur. Oke, buat tinggalan didukung Ultimate Shooting Video juga pengendang tayub Malang Raya Jawa Timur Cak Kristianto pribadi. Bapak Ibu sekalian, perundangan kang sangat kulhormati. Sak daripun panitia mangke ambir enak lagen campur sari juga lagen beso monggo sareng-sareng kangge pambukane atur. Kita periksa ini penampilan artis-artis Waranggono melalui tari spesifik Jawa Timur asli, tari Remo 10 bersaudara gaya pria Jugeng Ambercari. Nun Patrubadun. Thank you.
Sitoke El Sapek sing sitok. Kok El Sapek? Elsa. Oh.
Elsa. Leru enek Elsa ape. Maaf. Monggo Kakak Yati. Ya, Dik Ratih. Sekarang beda. Kau mendet dhisik. Apa nih Fer? Niki lemas. Niki lemas. Campur rasa rine. Monggo Mas. Papa. Iku pimpinan Bapak Suyetno. Ya, Suyetno. Oh ya. Siapa ini limusit ini? Limusit. Iku sing duwe gawe. Tak kau. Cus sing angel-angel. Ayo, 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 ayo. Ayo. Papa. Pasne karo kemule. Mesti, mesti. Iki jane angel iki. Ayo to, Mbak. Mbak Kabu. Mas Yono saking Karang Widoro menika lho. Hal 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 monggo mangsauri lah ora ya ora. Iku iku aja lirih to kemulku dhewe pun nggih mari terusan ora prei Mbak Puji suarane entek mikro mikro Mas Kristanto. Masih. Iku pangandenge. Bapak Nurali, Bapak Endro, Mbak Suwadi. Men sapa, Mbak? Iku pramuka rene. Yey! Apa artinya malam Minggu putar? Bagi orang yang tidak mampu. Begini,
apa artinya malam minggu. Asik, asik. Bagi orang yang tidak mampu, halo, halo. Mau ke pesta tak beruang, halo, halo. Akhirnya nongkrong di pinggir jalan, yang digoyang-goyang pokoknya digoyang-goyang asik. Yol dikeyol keyol pinggulnya dikeyol keyol enak. Menari jangan yang bikin heboh heboh, suasana gembira. Menari remang yang bikin asik asik, suasana gembira. Dangdut ayo, dangdut terus, dangdut terus, dangdut terus, dangdut dudut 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 dudut. Dangdut, mana dangdut? Dangdut, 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 dudut, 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 dudut. Wes, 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 buyar. Lek bokonge cilik-cilik rapopo, bokonge kaya sapi limosin. Alhamdulillah, Mbak Yati. Alam. Bapak Suyit. Bunga tining duwe gawe mantu. Muga-muga temanten kekalih dadi keluarga sakinah mawaddah warohmah. Amin. Khususipun keluarga besar Bapak Suyit tansah pinaringan sehat, pinanjang yuswa, rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Sitengkas Mbak Yati sapa iki diceluk? Bapak. Bapak sapa? Iki ya sik tak golek. Ya. Nora kami. Wey. Yo yo yo. Yes. Apa nih Bu Ani kan mang nyoteng ya nang kene. Iya. Aku wis ngitung kok. Tanda sepuluh seketan ya wis pira. Amin amin amin. Cukup 500 saja Bapak Nur Kamet. Hiku. Sing duwe inuman bir bintang terus apa neh? Hah? Sing duwe apa? Perbintang. Hey, ayo, ayo bareng-bareng madep. Yo, ayo, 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 ayo goyang, ayo rame-rame, rame-rame, tayub campur sari, tayub campur sari, iku hiburan ne, Mbak Yati. Ya. Iki pangendange. Iku pangendange. 10 bersaudara. 10 bersaudara. Iki tari remong. Sede maneh. Mas, sede maneh. Bapak Suyit ya iku sing duwe gawe. Dalam impun selorejo daun mriki. Dulur-dulur jabat gelali iki gendeng gendeng juli juli
Broto. I love you mas, tenan aku cinta padamu lo mas. Dalu niki dalu bapak perayu suyet Selorejo. Sampai
lanjut Cak Kris.